Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Event masa Covid Corona bersama dengan Fitri Java Wedding, salah satu perias handal Indonesia. Saya wis dadi, stakin dadi, tinggal terakhir belangkon. Belangkon pemakaiannya harus benar, ini harus di depan. Karena mburi ya. Ada event temu manten di kawasan Sewalakerto sama Garut Koco Handal Bapak Dodik Gomantoro. Jangan lupa lihat YouTube-nya. Sementara mati lampu sih, menunggu prosesi yang dijadwalkan jam 3 sore alias pukul 15.00, namun ternyata masih terkendala kelistrikan. Sagung para sesepuh, para bini sepuh, para alim, para ulama ingkang tansah kula taati, bapak-bapak, ibu-ibu, sagung para tamu ingkang sampun rawuh ingkang dahar kelematan. Sinduran temanten saribit ditemun pun kemuling sindur ingkang awujud kain menerek tulang jiwen ingkang seto Kanjeng Rama kepareng paring ketuntunan dumateng si temanten saribit ingkang kalenggahan menika kepareng hamimiti bangun keluarga ing madyaning bebrayan agung kenya kalih ingkang kadya putri Domas sampun kepareng minggah dhateng Siti inggil tinatur sowan wonten ngarsa dalem Ratu Garwa Prameswari anenggih temanten saribit ngaturaken dedaharan saha unjukan tirta wening ngucap bismillahirrahmanirrahim. Temanten putri kepareng hamimiti atur lelabi aniki handulangkeng garwa temanten kakung. Atur lelabi kanthi tur semanah kalajengaken temanten kakung ugi kalenggahan menika kepareng handulangkeng garwa. Kekalipun kang sami-sami dedulangan mujudaken temanten saribit sampun sawujud. Bilih Fitri kalenggahan menika kekalihipun badhe tansah emong tinemong. Kekalihipun badhe tansah atur untuk sih-sinisihan hanetepi boboteng katresnan ing madyaning bebrayan agung dicara dahar kembul bujana dahar bogo jendal ing semangke temanten saribit paring unjukan tirtaning anggih tirta ingkang minangka pralampita mrih sabaring pakarti kanthi linambaran wonten ing penggalih miwah manebeng kalbu kang tinemu among hayu hayem hangayomi repeh putra temanten saribit sowan wonten ngarsa dalem Rama ibu ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng putra ngaturaken sembah pangabekti hayuyune dipailah ibu yo nggih putraku tak tampa bekti tak pangestu kanggo bebrayan atau untuk kosok yang terbuang tinggi kaki ini yang jangan kesedihan jauh kanjeng kebetulan aku akan anukan tanpa kepindan Kanjeng Rama kemudian ngaturaken sembah pangabekti Rama swanten ngarsa dalem panjenengan kula terus malah Kanjeng Rama kepareng-pareng pitaliyo dinten menika kepareng hamilipun dangan bebrayan Rama ya nggih putraku kang nggih tak tresnani tak tampa bektimu tak pangestu nanggon bebrayan ya nggih sing pinter nggonmu momong garwamu lan keluargamu aja gampang amutung lan tukar padu tondo eling mangsak bareng ati kesengan dawuh Kanjeng Rama kemputra ngaturaken aku ing panuwun tanpa kepindhan Rama
putra ngaturaken sembah pangabekti nyuwun tambahi pangestu. Dinten menika kaputra kepareng hamil timbangan bebrayan agung. Yen tak tampa bekti tak bisa dengan bebrayan. Yen tak selame bagi mulya engko mulai bagi yang dirantok kok setiap hubungan ini sok kini yang kasihan kamu kanjeng. Kelatakan ageng panuwun dumateng panjenengan sedaya kang sampun kepareng handheraken upacara kang sampun rasane wong sama ning mriku
sing ngerindu ati ngelingake seliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetokke elo ning pipi suara weruh senajan mung ana mimpi ngalem ning dadaku tambah ono rasa kangen ning atiku ngalem ning aku ngerangkum kesiram punya dahulu